sukma maring sukma sukma sinukma ya winaya ing sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumoso ping rasa jati ong ora to kaya manjing wonten gobet sanggar sarup menunggan tuku sapuleka semanten raden werkudo ring ngawis sangganing para putra pating bleber pating dolko tirta mbludak kene dalan Sikrabala kang tumingal prang campo samyo meteli lertadit wileting koto dan yangkung mangunjang nitim benjang sangat cimicil latinyo ngetali wuwus Om Om Romo Kyai ingkang putra pun gadhah bocor semadung dawuh wonten menapa dening patung ngawisan garing para putra Romo Kyai ingkang putra pun nontor dados madung dawuh wonten menapa dening patung ngawisan garing para wadyabala eneng apa Pak semengko tindake Bapak sajake ana wigati bakal dingendikake karo para putra anakmu ngerandu gumbolo ontosino nyadong dawuh wah Gatot Ontorjo ontosino wonton tiberani ngadawuh Romo Kyai wonton tiberani ngadawuh Romo Kyai ono dawuh mau apa Pak Ranyono babar wisan yento negoro ngamarto kateman lelakon dengan bebangri ngertiyo naliko semono aku harum barep kakangku wakmu Darmo Kusumo nedengi menggali babakan negoro ngamarto ngoni ketawan pekebeluk Purantoro suwirawe mbak Kresno kakangku ndak roso kaya cuma plong menggali mbarep kakangku bareng Kresno rawuh ngoni negoro ngamarto tan wurungo bakal bisa mbirat pepeteng yang tumanduk ngoni projo ngamarto muli naliko semono Kresno paring dawuh saat durungnya negoro ngamarto ke taman pegebluk opo ono lelakon sing edapi-edapi lelakon sing bebangeri punto dewa kakangku paring dawuh yen topus toko jamus miang jimat kelima sodo ilang seko negoro ngamarto
Ratu Muli Kresna kakangku dawuh Pandhawa kenan nglakoni semedi ora ketambung sedilo. Nyuwun palimarmaning dewa. Durung anti antara suwi Pandhawa ngene nglakoni tapa, Kresna kakangku wis jugarake Puntadewa nggone nglakoni tapa. Kresna kakangku ngandhaki yen pustaka Jamus Kli masa do ora ilang nanging pancen eneng sing nyolong. Rama Kyai kula dri paring dawuh lajeng ing Nidra pustaka Jamus Kli masa do menika sinten. Kula dri paring dawuh ing putra pun Gatotkaca kula ingkang badhe bondo tanganipun ngrincung suwunipun menawi perlu kula ingkang badhe merjaya dhateng Duratmaka menika kula wau. Rama Kyai kula dri paring dawuh ingkang putra pun nontor jogi mboten badhe kantun kula ingkang badhe ngrangket Duratmaka menika kula wau. Sapa Pak malinge kok sajak nyolowadi kok wani-wani nyolong pustaka Jamus Jimat Lima Soto. Wah Gatot, bareng Kresna kakangku masrahke hukume maling mau marang Werkudara, dheweke bloko karo aku sasat sinamber gelap atiku. Bareng Kresna kakangku paring dawuh yen to sing nyolong pusaka dudu wong kono-kono, dudu nayaka, dudu punggawa, nanging kula warga dhewe. Kulawarga piyambak kersanipun paduka Kanjeng Rama sinten? Gatot, rungokno dawuhe bapakmu. Aku sing wis saguh bakal gawe patine maling marang Kresna kakangku. Aku wis kebacut sumpah Kresna kakangku paring dawuh yen maling dikandhakake Werkudara saguh mateni. Wah, jebul malinge adimu Tanjung Anom Abimanyu Gatot. Rama Kyai, selaminipun kula srawuh kalian adhi kula pun Abimanyu Abimanyu dereng nate itu minta ingin kados mekaten. Kula aturi nyuwun periksa dhateng Kanjeng Prabu Ndarawati menapa menika mangke mbok menawi lepat anggenipun paring dawuh wis bola-bali takon genahke ning wakmu Ndarawati ora saguh genahke, malah aku dianggep ora percaya karo dawuhe wakmu Ndarawati. Gatot, dina iki bapakmu arep menyang Tanjung Anom ilang-ilangan dok siji dinimbangane negara Ngamarta rubuh mergo kawulane padha mati ketaman Pegeblug. Luwung aku negake karo anakku Abimanyu timbang jejereng Sasra Wirang gawe wiranging pepunden Pandhawa. Gatot, aja mbok gondeli, ikhlasno ikhlasno Abimanyu kudu tak pidana dina iki. Rama Kyai, Rama Kyai kula aturi sabar. Abimanyu menika ingkang putra piyambak. Abimanyu menika putra paduka piyambak. Wah, aja nganti tetel kasatrianku. Aja nganti aku dianggep satriya sing mencla-mencle kaya banyu tumumpang godhong sendhe. Gatot, kowe mangkat to yen saguh midana karo Abimanyu upama ora ora sah melu-melu. Wah, Tanjung Anom tak paranane. Dimas, Kanjeng Rama Kyai wis budhal marang Tanjung Anom. Nedya midana karo adhiku lanang Abimanyu, lha aku tok candhet sik, Kang. Aja kesusu. Kanjeng Rama paring dawuh akeh-akeh mau aku kok mikir. Siya dimikir apa? Siwa Ndarawati kok li tegel men mentala men ngendikake yen Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Kli Masada. Monggo kowe ngerti dhewe. Abimanyu kuwi ditresnani kabeh pepunden Pandhawa, klebu ireng ya tresna banget karo Abimanyu. Rasaku kok ora kepenak. Ora kepenak piye, Dimas? Rasaku kok kaya cubriya. Mula kowe karo aku rasah mangkat ning Tanjung Anom. Lah banjur aku karo Dimas niti priksa marang Siwa Ndarawati. Mergo saiki ngene, Kang. Saiki akeh wong iso sulapan, saiki akeh wong iso wong gawe-gawe.
kok atiku kaya melang-melang kaya ning gawe jabang nutup ning Balumbang, aku arep niti priksa karo Woireng. Nek Woireng tenan tak ugemi ngendikane yen perlu aku sing mateni Abimanyu. Ning yen trubusaning satru telik mangindra jala. Ya kuwi pakarti ning jajalanan sing bakal gawe bebutek banyu bening kahanan Guru Kamarta, aku sing ora trimo. Dimas arep ngopo? Arep niliki Sinuwun Kresna. Ya nek Sinuwun Kresna tenan, nek udu ayo. Sopo sing kapitunan? Monggo bapak kaya angel dicegat, bapak kaya angel dilikke. Abimanyu wis bacut dipateni, jebul Kresnane dudu Kresna sing tenanan. Sopo sing kelangan? Bapak, aku, kowe. Iya Dimas, iya. Lah terus wis kowe melaku he. Mun nek ana apa-apa ditandangi wong loro, nek ana dukane kepunden Pandhawa, aku sing tanggung jawab. Aku sing ngadepi rasa kuwatir, Kang. Iya Dimas manut aku. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kanggo mitir omong kanggo mitirane ngasto aneng ngasto wong jagat wasisane ku Bathara Wayah Para jagat. Ola ora nyono. Lah kok jebul wong-wong Pandhawa sing dikabarake wong pinter, wong lantip panggraitane. Nanging temune gampang diblithuk, gampang diapusi ketitik. Aku ngandhake ento sing nyolong pustaka Jamus Kelima Sada si Abimanyu Werkudara mongko sago. Mateni Abimanyu lah ana ing kene iki. Ana ing kene iki kringyaning para Pandhawa. Abimanyu tekaning mati monggo sing mateni Werkudara yen lumrah Janaka ora trima. Yen Janaka ora trima mesti bakal gegeran karo Werkudara. Pandhawa mati dhewe-dhewe klakon penjangkaku. Gone diutus dening anak Prabu Duryudana supaya gawe patining para Pandhawa dina semengko aku bakal untuk ganjaran ingkang tumpuk mati kel-tikel. Oh lah dalah. Neng kene iki nggonku ngerteni marang Pandhawa ki jebul satrio, satrio sing bodho lo ngalungo, satrio sing gampang diapusi. Pandhawa mati alon-alon mergo kelangan anak sing didomo-domo si Abimanyu. Monggo dipateni wong tuane dhewe. Aku bali nang negara Ngastina bakal dipunjung dening Sinuwun Prabu Duryudana diunggahke nang pepanggungan disembah kaping 1000 dening Ratu Ngastina. Wah, dalah. Kaget Pak D. Teko nang mburine Pak D ini kok ora omong-omong. Aku nek teko ora tau omong-omong. Budus ngono ya wong dasare Ngamarta iki nggone Mbak bapakku dhewe. Dadi aku nek ndindi ki rasane dadak laporan karo sapa-sapa. Iya. Gumun aku. Pak D kok saiki nek gumujeng kok kaya bahagia banget. Lah wong saking senengku seneng sebab apa? Aku tak takon. Seneng sebab apa? Senengku ya mergo sing nyolong pustaka Jamus Kelima Sada wis konangan Antasena. Sing nyolong sapa? Abimanyu. Abimanyu adiku lanang. Iya. Mosok to? Kuwi lah. Sing dawuh Pakdhe sapa? Aku entuk sasmitaning dewa. Dewa sapa? Kayang
mangane ngendi jenenge sapa? Loh, Antarjo barang. Heeh. Kon ngopo? Ngguar tak kon ngantemi wong. Kosek to aku ya aja sok sembrono nek omong. Antarjo kok kon ngantemi wong sing arep diantemi sapa? Ah sakanane aku mangkel ro sapa tak kon ngantemi no wae. Ya Kang, iya Dimas lho wis siap wonge. Kowe sing ana sono kowe aja gawe deg-degan lho. Aku ki wong tuamu lho. Wong tuaku aku wis ngerti. Mula aku arep genahke Pakde mau ngendika karo bapak. Nek pustaka jamus lima sodo dicolong karo Abimanyu ngono to kuwi? Iya. Lah aku saiki tak takon karo sampean. Umume wong didhawuhi dewa ki ngerti dewane sapa, jenenge sapa, kayangane ngendi. Aduh. Lah kuwi aku ora ngerti aku lali takon. Ora takon alamat. Ora. Waduh. Ning cetha si Abimanyu cetha cetha Abimanyu ngene iki lho. Ning kupine wakmu Ndarawati ngendikane dewa ngene iki, Ong Ilahing. Kresna, Kresna. Mesthi pindho, mesthi pindho. Kita ulun jarwani ya Kresna ingkang nyidra pustaka Jamus Lima Sada, sayekti pustaka Mbuya Oncat. Mbuya, Mbuya. Ning pustaka Jamus Lima Sada dicolong maling. Jur aku takon, malingipun sinten sinuwun? Pukulun. Sinuwun apa pukulun? Pukulun. Sangertiku siwon Ndarawati ki nek omong ora tau klira-kliru lho. Aku ki pinyar ning toilete kliru le omong kok. Oh ya wis, ya wis tuwa kok antasena. Iya, iya. Sing nyolong Abimanyu muni ngono aku terus jugar nggonku to apa? Lah jantenan Abimanyu kok ya ndine nyolong pustaka ya nggo ngopo to ya? Lah ya kuwi. Lah iya. Terus bapakmu tak sumpah sapa sing nyolong pustaka tak pateni aku ya omong. Yen keluargamu piye Werkudara? Yen keluargaku aku ora bakal wegah, mesti tetep tak pateni. Yen sanak kadangmu mesti tetep tak pateni. Lah Werkudara wis sumpah, bapakmu wis sumpah. Kayak iki kerep sumpah nih ora tau dilakoni. Kerep banget sumpah kayak. Tenan. Sopo yo Dimas, kowe meneng wae rasa omong kowe iki tukang pukul kok ndak tak melu omong. Iya wis aku meneng wae. Pokoke kowe tak kon. Kang, iki diajar, langsung tak ajar. Nek ono dosane aku sing nyandang, wis to. Tak lakonane yo, yo wis manut. Kusik iki aku saya deg-degan to iki. Podho aku ya deg-degan. Lah saiki aku tak takon. Nek pancen Abimanyu tenan, bapa Werkudara wis mangkat ning Tanjung Anom. Iya. Bapa Janaka wis mangkat ning Tanjung Anom, bener. Ning ki ngene lho, Dik. Nek nganti ku dudu Abimanyu, nuwun sewu lho nek aku ngajar sampean. Lho, kosek, aja ngawur. Kok njur ngawur ngajar aku ki piye? Lah sampean sing ngandake Abimanyu nyolong pusaka kok monggo ora. Lho, kuwi tenan. Seksine sapa? Seksine dewa. Lah iki le angel ning kene iki. Seksine dewa ki aku dadak munggane kayangan nangkoni dewa siji-siji, tak absen. Ayo kangelan to, sampean ora ngerti alamate dewa jenenge dewa sapa? Wis saiki ngene, jane sampean iki Kresna Udu to. Lho, edan kowe iki. Aku ki Kresna. Kresna iki bojone pira? Telu. Sapa wae? Mbok Diku sapa wae? Mbok Dimul. Oh, ora ngawur lho. Kuwi nggone Waluh Suwargi ora sok bingung. Ngawur ora. Mbok Diku telu sapa wae? Ibumu Rukmini Setyabumo karo Jembowati. Rukmini putri saka ngendi? Lho mestine saka. Waduh. Nglesan Pura. Nah, Setyabumo Setyabumo iki saka sing Nglesan Pura iki Setyabumo. Ora to ya, kowe alamate bojone kok lali. Ora rukun rumara tuwa kowe ya. Ora edan lah saiki si sapa Jembowati. Astana Gadamadana kuwi putrane Kanjeng Rama Kanjeng Rama Jembawan. Jare bojomu teluwi nyolong kabeh. Nyolong kabeh. Ning ra tak resmi kabeh. Lah iya. Ya ngleleng kok. Ngleleng. Ayo ayo ayo. Guyu iki sing ra tuwi resmi rupan ora. Saiki ngene nggo mbuktekne nek sampean Kresna tenan, antasena kuwi aja edan lho. Kuwi ora percaya karo aku nyapa to? Sik to. Aku pengen mbukti nek sampean kuwi Kresna tenan. Kula aku nyilih senjata cakra tak weruh. Senjata cakra aku tak weruh.
Waduh, Antasena. Senjata cakra keri. Aja manut penonton golek liyane. Oh iya. Senjata cakra kuwi ora keri, nanging mau dipundhut karo Sang Hyang Bathara Wisnu arep disimpen ana ing kahyangan. Oh, ngono. Dadi aja mengkulino kira keri, kira keri. Aja sok mbedheki lah aku ki akalku akeh banget e. Mung dibedheki. Lah aku ki sing mau nonton sing muni kira keri kuwi ya Antasena, goblok. Bagian mes dudu ben engke wae dilongkas mudar nang ngendi dasar tinggal nek senjata cakra ora ana Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Sekar Cangkok Wijaya Mulya, iya nendi Sekar Cangkok Wijaya Mulya kuwi ora nate tak gawa yen to ora ana perlune, tegese ora ana wong mati ingkang durung pinanci. Oh ngono to. Ha saiki nek kowe sampean muni keri, nek sampean muni ora kegawa, sampeyan tetep dudu Kresna. Apa coba? Kaca paisan. Lho kok iso ngono? Kaca paisan iki mapane ning jero kulit jaban daging, mapane ning epek-epek. Nek menu rasa tok tonton kae lho. Mung susu sapa Janaka? Menika menemban. Coba tak tontone. Ha, ngono kae nonton kaca paisan. Kaca paisan iki nggo nonton lakon sing durung kelakon, lakon sing wis kelakon ning sampeyan ora ngerti iso ditonton ning kaca paisan. Antasena nyo samangan. Iki lho kaca paisan. Deloken. Iki deloken mantengno nganggo permana jati. Mantengno nganggo permana jati mesti kowe iso weruh. Sik, tontone. Waduh, lah saiki malah ketok ngono kok. Bela. Bang, opo Dimas? Kowe weruh ora? Opo? Iki lho kaca paisan gambar jagat ndindi ketok iki. Sampeyan ngerti ora? Aku ora weruh apa-apa. Nek ora weruh apa-apa jotosi mati. Barayo. Oh, mati aku. Santorjo, maju. Wah! Yang Durna. Piye Kang? Wis ketok Dimas ngandel ora. Aku wis omong ket mau to. Aku kok cubri ya. Kanjeng Eyang kok saged-sagedipun panjenengan mimpo nata Ndarawati. Panjenengan damel geger negari Ngamarta. Dikangkan. Dikangkan sinten? Dikangkan dening Anak Prabu Duryudana. Kon mateni para Pandhawa. Kok gelem? Gelem aku. Iki wong tuwa apa bocah? Wong tuwa, bocah semene ngendedelke. Rakus. Wong tuwa kok kurang gawean ki mau nek nganti Bapak Werkudara tekan Tanjung Anom. Nek nganti Abimanyu cilik loro gedhe tekaning pati sing tak ajar dudu sapa-sapa ning kowe. Meneng wae iki jebul semaput. Deke Kang, deke Kang. Tunggu yang aduh Antasena ngomong ya mon ora tases-tases. Kamu nek tanganmu obah ki aku wis tratapan. Kok ngantos kados mekaten. Aja ngono Kang, ngutuk ora apa-apa. Dosa, dosa apa? Pendeta kaya ngene kok marahi dosa. Ora dosa kok Antarjo. Ora dosa, ayo tanggo bancakan. Sampun kan. Ah, ngono kuwi, top tenan.
malah guyu laron tasena duwati aku. Kowe ngerti ora? Ora. Nek ngerti tenan wis tak garap. Bapa werku dara saiki ning Tanjung Anom. Goleki Abimanyu. Paman Janaka ning Tanjung Anom goleki Abimanyu. Wo piyai loro karo do mateni Abimanyu, Mbah. Aku bingung. Aku bingung Antasena. Bingung perkara apa? Aku diutus dening anak Prabu Duryudana kon mateni Pandhawa ki carane piye terus aku dadi anak Prabu Ndarawati. Aku mikir nek Abimanyu ki anak sing ditresnani dening para Pandhawa, nek Abimanyu mati. Heeh. Pandhawa mesti ora duwe kekuatan pepes bayu kang tapis. Terus Pandhawa gampang dipateni serku ngono. Malah konangan Satpol PP loro iki. Kang, opo? Golek gerobak loro, Kang. Harga ngapa? Gerobak engko taleni sirahe Durna karo sikile Durna. Gerobak loro dikon mlaku mulon karo ngetan. Ngurak wetenge pedhot modar ke. Aduh, tidak berperi kemanusiaan. Aduh, wetengku mates ngono. Sing kene mbrana, sing kene mbrana. Nek sing kene mrido ya uwong. Mesti yakin kuwi ngadepi, ngarep dia tatat-tatat. Aja Antasena, aja yang geher wis. Wis aku wis kapok tenan ora tas-tas bapakmu. Yang mudurno ki wong tuane tak ajar kaya ngono kuwi kene. Anu jenenge ki gara-gara otak. Apa? Gara-gara otak. Kuwi lho sing sirahe kopior kuwi lho. Gara-gara otak kok gara-gara otak. Lho tenan. Tenan to. Wes dalem larja. Kang golek opo dik? Engko ngopo? Arep digoreng apa? Ora. Golek opo dik? Sing akeh, Kang. 10. Engko ngopo, Dimas? Karo beras sak gegem. Endi kawake kowe? Durna engko diklekarke, sikile tindai watu, tangane tindai watu, beras dimur-murke ning mripate. Titik 10 culke ngurak notoli matane. Matane picak. Aku dadi tukang pijet. Aja Antasena. Aja. Mbok golek banyak. Sedikit. Banyak 5 ngono wis Durna plotroke kathoke. Terus gon kuwi dikai kembang. Ngerak disosor. Aduh. Aku ngrasake wis linu Antasena. Iki terus dikapake Kang, tutuki, tutuki. Bondo tangane gendong. Asik. Aku digendong ya ana gendong ning dijotos. Wis ta, wis. Aduh. Antarja, wis antarja. Hei. Ora kaya ngono kuwi. Udus Antasena Sabagus iki kepala-kepalane eyang. Ora dicas-cas-cas gendong Kang, yo. Turut dalan jotosi, yo. Terus argone endi? Aja dipasrahke polsek lho. Ora. Aku wis trauma Antasena. Asa sama terus meneng wae terus raine mlumpuk kan. Aku wis pegang nganggo pecis. Aku ora kersa tenan kowe kira cocok ya ya ya. Gendong dituduki sirahe ya kan. Ayo kene. Kene. Iku munggah dhewe karepe sapa?
aku sing ngunggahke. Aku kuwi nang munggah dhewe. Nek munggah dhewe nek medun didunke aku kuwi nang nyaming dikipake. Wis. Karo dijotosi, Kang. Ulu ora kena. Aduh, syukur kowe kena janggutmu dhewe. Kualat karo wong tuwa. Ora penak rasane di mal. Ora penak piye? Lin digendong iki ora penak. Dep ki rono, penak nek dep ki rono. Ngantem pas gonceng kan lho. Dadi mripate kono sok perpet. Ah, tak madhep dhewe ben perpet. Tak senggarake kok nek aku ki. Nek rai kurang cengeng. Apa aku yang ngakoni salah kok ya. Nah ngono kuwi. Karapian to sinar ngono kuwi ana sinar. Engko aku tak gajuli saka mburi. Ya aja ngono. Nganggo gajul barang aku digendong kok ora gajul ming cendhak. Kang piye? Kakang karo cocok tak uyahi. Engko durna kono ngomong ning ngarepe kakang karo cocok nek dheweke sing dadi Kresna. Nek ora gelem banting ing apa? Yo. Matuk di Mas. Aku ya matuk. Aduh. Wis ora iso piye-piye iki Mas. Are ngopo iki? Ora iso kumbi, wis ora iso selak aku bakal. Wis disambatke sapa-sapa ya wis ora kodal babar blas iki. Aku kudu nglakoni 20 sasi iki aku ora kaya ngene kaya. Terus langsung meneng wae wonge. Ayo Kang mangkat. Ayo Kang ngoyak karo Kakang Garo Kaca. Iya, Dimas. Kakang arene ndi? Nek Tanjung Anom. Ngopo? Abimanyu wis ora iso disanak. Abimanyu wis ora iso disanak. Dianggep seduluran dhewe wis ngina karo pasuryaning para Pandhawa. Gawe wiranging para Pandhawa. Terus arep kok mateni? Yo. Mundi dawuh timbalaning Kanjeng Rama. Nek Abimanyu mati terus jebul sing akon mateni Abimanyu wujude Kresna mau dudu Kresna tenan piye? Dimas. Kanjengmu Durawati ora bakal apus Krama. Saiki wong apus-apus ki ora nyawang derajat pangkat. Oke, mung pangkate dhuwur seneng ngapusi pirang-pirang. Oke, kawula cilik sing ora duwe ning malah ora sok ngapusi ya pirang-pirang. Aja sok mikir derajat pangkat perkara ngapus-apus. Dimas kok iso matur ya mengkono dasarmu apa? Sing dadi Kresna dudu Kresna tenan. Sopo? Eyang Durna. Apa iya? Wae do omong yo. Apa Dimas iso mbuktekke? Kang, gorene Kang. Mudar mbok men. Tangi. Jambira. Ngon tangi malah takon jambira. Aku ora mlebu anta sih. Katoku teles. Tangi ora tangi gak gejrik cengelmu. Antar jogi ya tenan. Lungguh ke wong tuwa ki Mbak Yanu. Lungguh tuh. Eyang menika kursinipun nek ngono lho. Kok mabut. Untung balung tuwa. Gatot Kaca. Iya. Aku Gatot. Nggih. Menapa yang tumindak kados mekaten? Tumindak apa? Wis asa.
air mataku sudah asyik. Omong iki lagi omong omong ke susu-susu ora. Menapa yang ingin dados sinuwun Durawati nggih Siwa Kresna. Ayo gawes jujur. Jujur ora apa-apa. Jujur malah kepenak. Ayo jujur. Iki arep jujur. Oh, terus bundi. Iya, iya, terus sinuwun Durawati. Gadot aja. Nah, ingatan penjelengan ingin dawu sebatus Kanjeng Rama Mejaya Abimanyu. Gadot Kanjeng, aku minta maaf Kanjeng. Aku kilaf Gadot Kanjeng. Aku jalan ngapura Gadot Kanjeng. Mangel toh kang rasamu. Gedeng gedeng aku tutuke wae ora apa-apa. Kaya ngono nek diambet iso mari lever lho. Sing diserang ati lho ngono. Nek kira-kira duwe ganjelan langsung bres ngono wae ora apa-apa malah terus los, malah pikiranmu kepenak. Heeh heeh ora apa-apa Kang. Heeh aku tata. Oh kurang dhuwur. Wis gawe malah ora apa-apa. Gawe ngantos kados mekaten Kanjeng Yang Mento datang pun memapi maju kanjengnya. Aku ngimbang ya kanjeng, aku salah kados kanjeng panjenengan mboten ginten menawi saged tumindak ingkang kados mekaten kanjeng. Aja gadot kaca tanganmu ki kaya besi. Aja ya Kanjeng Rama sampun bidal wonten ing Tanjung Anom dan burung Abimanyu badi pejah Kanjeng Hyang. Aja gadot kaca cendol dawet gadot kaca. Biro Gadot Kaca 500-an. Enggak pakai mangkok Gadot Kaca. Nanti. Terus Kang main edan sisan. Kuwi diajar wis sendol dawet kok saiki wis mesti arep edan kuwi. Kang, oh Dias. Tak jaluk Kakang nyambut gawe. Iya. Gelem ya Kang, gelem. Bapak dioyak nganti kecekel. Bapak ini melayu bantai raja sama-sama. Bapakmu tahu juara lomba lari. Aku kisah lah apa toh? Si ngomong garuk kosok, nomorku dulu tahu juara lomba lari siapa. Iya, ya ada zaman pendaftaran siswa sekolah 5. Musuhnya kururu pati kalah pelayan. Saiki Kang, saiki Dimas, saiki Mangga tuh, yo. Aku kados kaca kene arep mabur kaya tetepan pancatan sirah. Mustakanipun yang niku kados undak-undakan. Oh arep mancat. Bungainya gendong nih kan. Iya Dimas gendong nih Dimas arane ndi iki engko kok ngomong ning arepe Bapak Werkudara nek ora gelem ngomong ning arepe Bapak Werkudara ora iso ngrampungi banting nih ning dalan. Iya Dimas Thank you.
sauyon. Oh.
Wonten dawuh nggih anak Prabu. Rumaos bingung manah kula. Dene sampun kula itang sampun wonten sabtu hari kelenggan ninggo dinten sak mangke menika. Bapa Wrembahan Durna dereng ketingal sowan wonten negari Ngastina. Monggo piyambakipun sampun sagah badhe mejahi dhateng para Pandhawa. Kuwato sing manah kula menapa inggih badhe kasembadan menapa mboten bapa Wrembahan Durna anggenipun damel srana pejahing para Pandhawa. Nuwun sewu nggih. Kula menika srawung kaliyan Kakang Wrembahan Durna menika mboten namung setunggal kalih dinten. Namung sampun tetahunan lan kula ngertos jawi lan lebeting Begawan Durna. Estunipun Kakang Wrembahan Durna menika sanes pandhita kawruh wedha tuwin kebatinan. Nanging Kakang Wrembahan Durna menika madeg Brahmana krana anggenipun nggadahi kasekten ing nglinangkung sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendhat jinara menter. Langkung-langkung Pandhawa menika madeg dados siswanipun Kakang Wrembahan Durna. Mila mboten nama aneh menawi Kakang Wrembahan Durna menika ngertos keringkianipun para Pandhawa. Kula kinten paduka mboten perlu kuwatir. Penggali paduka mboten perlu kuatos. Jalaran tumrap ingkang bapa ing kepatihan Kakang Wrembahan Durna sak mangke sampun saged mejahi para Pandhawa namung kemawon dereng kepareng kundur wonten negari Ngastina nggir awan wonten dawuh kula mboten kepengin sampeyan menika dados nayaka ingkang atur sampeyan ngenaki dhateng penggaling ratu. Kasarane napa sing mangendikake ora padha karo kasunyatane mung betah entuk pangalembananing Duryudana. Menawi saestu para Pandhawa sampun tumuju ing pejah, menawi saestu para Pandhawa sampun sirna, kenging menapa bapa Wrembahan Durna tumboten kundur wonten garing Ngastina tumboten ngaturaken kewandanipun Pandhawa menika ingkang dados petanganipun ingkang putra pun Duryudana. Kula nuwun sewu. Sampun ngantos kininten Kakang Wrembahan Durna menika ingkang dados sabab musababipun Pandhawa pejah. Mila tumunten mbok menawi sawetawis semene wonten negari Ngamarta nggir, nanging kula nuwun pitados dhateng ingkang bapa ing kepatihan, panjenengan mboten perlu kuwatir, panjenengan mboten perlu nggadahi pamitang ingkang mboten-mboten. Sakmangke kula tetepaken menawi Pandhawa sampun sirna marga layu saking tanganipun Kakang Wrembahan Durna. Kurawa namung kantun rupian-rupian suka-suka parisuka mangun sukaning manah nggih anak Prabu Ngastina. Rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukune ngarga ram kang tumingal. Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos mari sampeyan Balwacana. Kasaru pelajaripun Bambang Suwatama ingkang mlajar-mlajar bletek-bletek sang katebian sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun. Suwatama mlayu-mlayu eneng apa ngaturaken ketiwasan diwaji nalika semanten kula nderekaken Kanjeng Rama Begawan Durna. Anggenipun nampi timbalanipun Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina supados rana pejahing para Pandhawa. Nanging mugi andadosna ing kawuningan sakmangke ketingalipun badhe kasembadan, nanging sakmangke bapa Wrembahan Durna anggenipun sesinglanata Ndrawati kadenangan dening pun Antasena miwah Antarja. Satemah sakmangke tiyang sepuh kula dipun ajar turut margi sinuwun paduka kedasaken milujengaken dhateng bapa Wrembahan Durna tiyang sepuh kula diwasi. Thank you.
niki sampeyan ajeng guneman napa? Suwatama cetha cetha matur wonten ngajenganipun Duryudana nek bapa Durna kecepeng dening para Pandhawa. Malah samangkiripun piloro dening anak-anak Pandhawa. Sampeyan wae iso ngaturake nek Durna iso mateni para Pandhawa ketok banget. Sampeyan iku menungso sing golek pendhok supaya ketok ngaturake bab sing ora nyata marang Duryudana men entuk pangalembono. Saniki sampeyan ajeng guneman napa? Saniki sampeyan ajeng guneman napa? Estunipun cukup. Kula ora butuh omongan sampeyan. Mang pikir urip dhewe sampeyan. Mila menjang meli menika menawi paring pangandikan menika kedah jumbuh kaliyan kasunyatan to paman. Panjenengan menika nuwun sewu. Kula westani kewanen wong durung ngerti kanan sak nyatane kok matur yen Pandhawa wis tekaning pati. Langkung-langkung jalaran janjanipun bab ngatur menika kala wau menika karena ora cocok. Kula menika ora matuk, kula ora gatuk. Lah nek kepengin mateni para Pandhawa mbok ditantang nyododo ndi dodok. Ora kausan dadak utusan Begawan Durna kon mateni para Pandhawa. Kantemanipun ampun kados mekaten, menika mangke menawi Durna dipun ajar dening anak-anak Pandhawa. Terus ngaku yang sing ngakon mateni Pandhawa menika anak Prabu Duryudana, panjenenganipun paman menika ora mbebangeri kabeh jenenge wong Ngastina to. Karena sing ra melu apa-apa wae melu ala jenenge. Inggih, wis kula mboten guneman karo sampean. Kula mah guneman karo wong blendra-blendri kaya banyu tumang godhong sithik. An Yayi Prabu Ngastina sampun duka yasine wis kados mekaten menika. Lajeng kula kedah kados pundi nggih. Mang pikir dhewe kanan sampean ora butuh. Pripun paman? Santai wae. Ora usah kemerungsung. Panjenengan malah dipun dukani sinten-sinten. Aku ki wong santai kok, Kang. Seneni ya ora apa-apa. Wong sengit karo sengkune iki nek wis aku matek aji, le sengit iki ming sedina rong dina. Engko bar kuwi tresnane ora jamak-jamak. Contone kakangmu anak Prabu Duryudana kae. Kae ora iso pisah karo aku. Wis to, nadyan patine sesuk mesti bareng karo sengkune. Percaya karo aku. Panjenengan niku kok ya enak wae nglakoni lakon kaya ngono. Enak wong gawe gula kok ora enak. Ngendikan iku malah tekan ndi-ndi. Kula nuwun, kula nuwun, kula nuwun. Kula nuwun. Kira wae Ngastina eneng dayang kae. Sesumbar lindo bumi kunjing kumalu do kuntur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara. Nuwun sewu menika sinten? Kebareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Lho, mangkene miyen. Kula menika sanes Nalindra Ngastina, nanging kula menika tiyang angka kalih wonten negari Ngastina, kula menika Patih Sengkuni. Oh, ladan. Patih Sengkuni, inggih kasinggihan. Panjenengan Nalindra saking pundi? Kula Nalindra saking Silo.
Prabu Wagiran tumeka Praloyo. Prabu Wagiran, ye kasihan mekaten kok braok. Arepa braok menika mantan duka. Oh. Nggih. Arepa braok menika mantan panci dados watak wantu. Watak wantu menika sagedipun ical menawi sampun sirna Margolayu. Inggih, inggih. Kula kula wonten pundi menika mboten gadahi tata krami kula menika mboten gadahi tata krama unggah-ungguh ten pundi bengak-bengok ngaten menika. Ning pancen dados watak kula kanjengipun tiyang sanes menika ngarani kula edan mboten napa-napa sing penting kula tetep edan. Sami mawon. Nggih, nggih. Kersanipun madosi guru kula. Lho, gurunipun sinten? Kula menika siswa ingkang nembe tinampi dening Begawan Durna. Dinten menika dipun janjiaken kula menika nampi ngelmu-ngelmu saking Begawan Durna. Nanging sareng kula tuweni wonten Sukalima durnanipun boten wonten jarenipun sowan wonten negari Ngastina. Begawan Durna wonten pundi Regina Pati? Nuwun sewu, Kakang Durna sak menika dados pesakitan. Loh. Liripun dipun utus anak Prabu Duryudana mejahi para Pandhawa bidal sak mangke kecepeng anak-anak Pandhawa. Mangke riyin. Begawan Durna kok saged dipun utus mejahi dhateng para Pandhawa menika Pandhawa lepatipun menapa? Mboten luput, mboten kleru menika dados mungsuhipun anak Prabu Duryudana. Lho, piye kowe? Wong ora luput ora kleru kok pendhita kok gelem mateni wong ora ra salah menika? Nuwun sewu. Wah, lah nek ngaten kula suwita Begawan Durna menika klentu. Klentu. Inggih. Kula menika pengin suwita pendhita sing ampuh, pendhita sing resik lahir lan batine. Ning jebule kula suwita lan kula entuk formulir pendaftaran menika. Klentu. Wah, getun kula. Ning sampun dipun tampi dados siswa, sampun lajeng medal mawon. Nek patrape Durna kaya ngono senengane nglarani karo wong sing tanpa dosa, dikongkon karo ratu gustine. Dumeh ngiyup ana negara Ngastina. Dikongkon tumindak Allah kok mangkat niku nuwun sewu nika dudu patrape pendhita. Nek kudune pendhita Durna nika ngelingke ngemutke karo ratu gustine sing kleru dalane. Lah kok malah ngraja ngira edan kula salah kula. Wis salah kula mlebu wonten pamulangan. Getun kula. Bareng Durna Pati kula ajeng wangsul mangke riyin. Sampun kesersa. Wonten mriki dinggo gayeng-gayeng. Nek mboten nonton sing bengak-bengok ndak ora pati ya gayeng. Mekater, mekaten. Ning nuwun sewu, perkawis panjenengan menika anggenipun suwita Begawan Durna menika klentu monggo. Ning tetep dadi siswa Sukalima. Siswa Sukalima, inggih. Durna diajar kalih namine Antasena karo Antarja. Dipala turut dalan. Kula ya gumun, kula weruh dhewe. Ming ngajar Durna kok dadi nyangkut-nyangkut ke siswane sing anyar. Maksudipun nyangkut-nyangkut ki pripun? Ming ngajar karo Durna kok dadak purite sing anyar disangkut-sangkutke. Ngenten iki. Sirahe Durna dituthuki, mati kowe Durna. Kowe wong sing tumindak ora sak mestine mesti mati neng tang negara Ngamarta. Ayo nek perlu omongno siswa-siswamu kon ngeroyok Antarja Antasena. Aku ora wedi. Iki Antasena sing bakal ngajar karo kowe. Ayo omongo Wagiran ngono. Omongo siswamu anyar jenenge Wagiran kok jejekane nang kene. Omongo. Panjenengan jenenge disangkut-sangkut. Manggriyen, manggriyen. Kula niku ora ngerti apa-apa jenenge disangkut-sangkut. Le nyangkut-nyangkut ngendika ngenten niku omonga Wagiran kana. Nonton wayang Ranggara kok cah tipis. Ning paitan abab tok. Biasane ngekeki rokok dalange kok blas ora. Wis tipis uripmu Wagiran mun ngenten niku. Nganten niku omong. Asli kula mboten ngapusi. Ayo nek pancen kowe Wagiran kon tekan kene tak jejekane sampean ditantang wonten niku. Lho, kula ora ngerti apa wae ditantang. Perkarane ora perkara kula mbelani Durna, ning perkara harga diri kula. Ha inggih. Oh.
persis Kak Ma. Wah, jan semen yo malah adu-adu wong kono kono adu wong kene. Wis ta. Ayo saiki sangu tromos, nggih. Karo nggawa panganan, nggih. Nggawa kloso, gelar kloso, gawe kopi, maem karo ndelok wong gelut. Oh, nggih. Ingin dados sumbering perkawis pangaman sengkuni. Wis ta, ora masalah, tak tanggunge dosane, tak tanggunge. Mbah Karto man. Pe Prabu Gendro Suwarawati. Lho kok malih? Biyen cilik-cilane jenengane Wagiran. Gedene Gendro Suwarawati. Sapa iki? Antasena. Sapa? Antasena. Antasena. Iya, kowe sing unek-unekke karo aku kowe. Salah apa? Aku luput apa? Perkara areng labrak karo Begawan Durna monggo, monggo. Kuwi dudu perkaraku. Pancen bener aku siswaning Durna ning anyar. Aku ora ngerti kentang iki wong lakon pojok pleret ing kanan. Lah kok dadi kowe ngune-uneke karo Prabu Gendro Suramati aku salah apa? Piye, Kang? Tanduki wae di Mas. Nek kira-kira bondo kalane diajar wong loro. Kowe murid e Durna to? Iya. Kowe ngunek aku to. Kowe ngantem Durna. Ayo omong Wagiran. Ayo kon rene wonge. Wagiran ki musih swamu anyar to. Tak jejegane. Kowe muni ngono to? Oh, ho. Wah, setan kowe iki. Kowe pancen menungso ora tatanan. Aja kok sambung rapetke Durna karo aku. Kowe dudu perkaraku. Kowe nglabrak Durna yo nglabrak kok. Ning aku ora trimo. Perkara aku mbok unek kaya ngono iki. Aku ning negaraku ki ratu tanpa tandhing. Wis rampung Kang. Tuk apake Dimas. Lah aku ki iso ambles bumi rak sisan tak pendem to wonge. Ra is terus mati to ora gedabikan. Lah iki engko perang roso apa? Ora sanggup perang awake kesel kok. Perang-perang apa? Wayang iki jane ora butuhke perang ora apa-apa, sing penting iso mendramalitisir. Cerita iya Dimas. Ayo ngoyak bapak, ayo tak tutki. Kusik, aja muni sik. Isih ono kata-kata isih. Durna neng ndi Durna? Tak taleni neng wit galu wae. Wah, aku wis kuwatir ngono ucul barang. Dipucukan cemar. Mbah, apa? Arep ngantem apa piye? Nah. Ya wis nek ora apa-apa aku nilai kowe kok. Aku ya wis mulai rada kepenak awakku. Ya kok digawe ra penak. Mbok saiki wae. Ning kono kok Kang wong e ra apa-apa. Burung kutilang berbunyi. Kok malah nyanyi di masku ge edan. Edan malah ra apa-apa. Wis ben nengke wae. Berdiut-diut gendong meneh kan yang apa monggo kula gendong ayo gendong kok emah karo dituthuki ndak engko kurang. Oh iya aku wis pasrah kok antar jo bangga ya wis ora iso
arep kumbi ya iso ora iso, arep selak ya ora iso. Wong iki nek wis ora iso apa-apa ki anane mung pasrah. Inggih Kanjeng Hyang. Ah ngono kuwi. Karo gegem watu. Ben gek sisan. Kowe. Apa ora dijak ngoyak bapak Kakang? Iya, Dimas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan kawilujengan soho sih nugrahaning pangeran mugi tansah kajiwa kasaliro tumanduk tumateng panjenengan sedaya. Sanggyaning para tamu kakung miwah putri ingkang satu dat kinurmatan, para kadang werda muda ingkang tansah bagya ing mulya saha ingkang tansah kinasih, pinangka purwakaning atur sumangga kita tansah ngaturaken raos puji syukur wonten ngarsanipun Allah ilahi robbi. Nunijay awit saking keparingipun rahmat soitayipun sehingga kita saged makempal manunggal wonten ing papan mriki kanthi karahargyan kasarasan katentreman saha kabeges warasan. Para bapak so ibu ingkang sedaya dat kinurmatan, mrabdapa awit saking keparengipun para panitia dinten kamardikan Republik Indonesia ingkang kaping 72 wonten ing Kampung Kalibayem RT 08 so RT 09 kula ingkang kapitidan sinaroyo hambuko wiwaraning suko wenganing wicoro tuwaraning kondo pinongko cecering pambiyoworo nonije kepareng badhe ngaturaken menggah urut reruncening adicara wonten ing dalu punika. Nonije adicara ingkang sepisan pambuka kalajengaken acara ingkang angka kalih atur pambagya harjo saking panitia merti dusun Kampung Kalibayem RT 08 so 09 adicara ingkang ketiga nunjih atur pangantikan saking Bapak Dr. Andes Haji Muhammad Idam Samawi. Adicara ingkang sekawan acara paring tokoh ringgit purwo dumateng Kidalang Seno Nugroho. Acara ingkang gangsal nggih menika doa kalajengaken acara ingkang angka 6 Nunjuk wigatos singkati wonten ing dalu menika pahargyan ringgit purwo ingkang samangke badhe kasenani dening Bapak Kidalang Seno Nugroho.
Para bapak so ibu ingkang satu dat kinormatan mekaten wau menggah urut reroncening adicara wonten ing dalu punika ingkang sampun karajak rinanjang dening panitia. Kagem gemeni wektal sumangga adicara wonten ing dalu punika kita awiwiti kanthi ndedonga sesarengan ndedonga kita dereaken sumangga. Matur nuwun. Mugi kanthi ndedonga kaya wau kala wau purwa madya dumugi ning wasana saged lan kalampah kanthi sae rahayu witada tinebihna saking nir ing sambikala. Amin ya rabbal alamin. Adicara ingkang salajengipun nonijih atur pambagyo harjo saking panitia merti dusun wonten ing mriki keparenga dumateng panjenenganipun Bapak Antonius Anwar pinangka sulis salira saking panitia. Dumateng panjenenganipun Bapak Anwar wekdal saha sasana wicara kita sumanggakaken. Matur nuwun awit paringipun wekdal dumateng kula selaku panitia. Ibu, bapak sarta para sedherek sedaya ingkang kita hormati. Langkung-langkung panjenenganipun Bapak Dr. Andes Haji Muhammad Idam Samawi, Bapak Kapolsek, Bapak Lurah, Bapak RT, saha bapak-bapak BPD Ngestiarjo ingkang kita hormati, mekaten ugi dumateng sagunging para rawuh para lenggah ingkang kita hormati. Kepareng kula ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh lan ugi matur nuwun sanget dene panjenengan sedaya sampun kersa angrawuhi menapa ing dados ulem kita inggih menika nyeksaaken anggen kita badhe gelar kabudayan Jawi, kesenian Jawi inggih menika ringgit purwa dalu menika. Sugeng dalu sugeng rawuh Bapak Lurah. Menika Bapak Lurah Ngestiarjo ingkang enggal Bapak Fatoni Ari Bowo. Kegiatan dalu menika minangka rangkaian saking mapinten-pinten kegiatan ingkang kita rancang. Inggih menika wonten gandeng cengeng-cengengipun kalian pitulasan pengetan kemerdekaan Republik Indonesia ingkang kaping 72. Lajeng ugi kita dalu menika tirakatan lek-lekan gelar ringgit purwa ing pangangkah sak mangkeh badhe mendhet lampan Durna Rante. Durna Rante. Mugi-mugi kasuwun utawi yang kita angkah mugi-mugi durna-durnanipun Indonesia, durna-durnanipun dumugi masyarakat menika saged kabingkas kados masa mangking badhe dipun beberaken kalian kidalang Seno Nugroho. Menika sak bibaripun sucalan menika mugi-mugi ayem tentrem nir ing sambekala masyarakat saged rukun sedaya. Mekaten ugi
Kula atas nami panitia ugi ngaturaken agung panuwun dumateng langkung-langkung dumateng sedaya warga masyarakat ing sampun sanget antusias bantu dumateng sedaya panitia kanthi penggalian dana yang paling kathah menika dana saking masyarakat Rama Idam menika luar biasa mboten saderengipun mboten kita bayangaken bilih masyarakat menika sangat-sangat antusias. Makanten ugi dhateng Bapak Lurah, para pengusaha ingkang sampun paring bantuan, ugi kula ngaturaken agung panuwun. Langkung-langkung dumateng ngersanipun Bapak Idam Samawi ingkang sampun kersa paring pitutur utawi pripun jare maringi dalan anggen kita pados dana. Amene kita saged kados mengaten menika gara-gara kula sak rombongan sowan wonten ngersanipun Bapak Idam sambat nyuwun dan nyuwun bantuan kagem kegiatan menika. Nanging beliaunya Bapak Idam malah aja mung kegiatan kaya ngono kuwi. Nek iso nanti kegiatan itu berlanjut menjadi agenda tahunan. Menika hebat. Nah, sangat kita bangga-banggaaken. Ing salah jengipun proposalnya diganti. Nah, dalam gantos kepada Gubernur DIY ternyata medal saged kangge wayangan saestu. Matur nuwun sangat Bapak Idam. Kula suwun tepuk tangan kagem Bapak Idam. Matur nuwun sangat Bapak Idam menika kala rumiyin ngasta bupati wonten Bantul kalih periode saklajengipun sak menika ngasta wonten DPR RI komisi gangsal menika ngurusi masalah pembangunan. Lah monggo menawi badhe sambat masalah pembangunan nuwun dumateng Bapak Idam Samawi sebab Bapak menika perwakilan saking daerah istimewa Yogyakarta khususipun Bantul. Ya. Ugi kasuwun samangke Bapak Idam mboten jeleh-jeleh menawi dalem sak kanca sowan wonten Bacira kasuwun pun tampi kanthi remening penggalih saengga tur dalem menisan mesti namung badhe nyenyuwun. Namung badhe nyenyuwun. Menika mugi-mugi mboten kapok, mboten jeleh nampi anggen kita sowan. Makanan ugi dhateng para lenggah sedaya langkung ngelipun para pangarsaning praja mbok menawi kula sak kanca panitia anggenipun ananggapi rawuh panjenengan sami utawi anggen kita nyaosi papan kirang nuju prana saestu kula sak kanca ngaturaken agunging nyuwun pangapunten ingkang ageng. Makanan ugi dumateng Bapak Dalang Ki Seno Nugroho senajan cilikipun ugi wonten riki menika kula matur nuwun sanget dene panjenengan sak rombongan sampun kersa rawuh wonten papan mriki sak perlu paring panglipur gelar ringgit purwa dalu menika. Matur nuwun sanget meskipun dereng cetha anggen kula matur wekdal anggen kula sowan wonten Gayam wekdal menika kuarta sangone pira dereng cetha ning iwa semanten kanyata Pak Seno sak kanca dalu menika kersa saestu rawuh wonten ing papan mriki. Kula kinten mboten prayogi menika dalem matur kathah-kathah sebab sing penting ditunggu rak wayange. Ha menika monggo samangke sak cekapipun menawi sampun adicara pambuka menika sampun purna dumateng Bapak Dalang Ki Seno Nugro medal samangke sak cekapipun kula aturaken pokoke sing penting gayeng dumugi benjang jam gangsal. Ning nggih sengara wong nek mung semono kuwi jam 3 lek ning. Sampun ngendi wonten nek
Aku jam liklo jaluk malam minggu mawon di Senin ini. Jaluk malam minggu ini wani piro kowe. Nah, ngoten niku kula kula dolan ten griyane niku njaluk malam minggu iki wani pira kowe lek. Ah urung tuani wong urung nyekel. Ewa semanten ampun semelang. Pun raketan napa-napa nggih mangke wong ngriki kathah bos-bosipun ampun semelang. Pun beres kalian kerja bakti. Menika ingin dados atur kula wonten kirang-kirang so langkungipun kula nyuwun pangapunten sepindah malih panitia matur nuwun sanget awit kawigatosanipun saking sedaya pihak ingin sampun kersa bantu dateng rencana kegiatan menika. Sakderengipun kesupen bilih acara menika minangka rangkaian kita awali tanggal 9 Agustus menika rally sepeda. Lajeng tanggal 16 Agustus dalu pentas seni warga dilanjutkan tirakatan. Lajeng dalu menika wayangan. Lajeng benjang tanggal 8 kirab budaya kanthi nampilaken bergodo-bergodo ingkang wonten ing Ngesti Harjo menika. Kula kinten menika ing dados atur kula wonten kirang salangipun nyuwun pangapunten wekdal kula kondhuraken dhateng panjenenganipun Pranoto Adicara. Nuwun. Kepareng ngaturaken agunging panuwun dumateng penyanyinipun Bapak Antonius Anwar ingkang sampun paring pinangka atur pambagyo harjo saking panitia Merti Dusun. Adicara ingkang ketiga noninjih atur pangantikan saking penyanyinipun Bapak Lurah Desa Desa Ngesti Harjo. Keparenga wonten ing mriki dumateng panjenenganipun Bapak Fatoni Aribowo wekdal so sasana wicara kita sumanggakaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillah, alhamdulillahi wa syukurillah. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil adzim. Yang kami hormati panjenenganipun Bapak Dr. Andes Haji Muhammad Idam Samawi, anggota DPR RI. Yang kami hormati jajaran Forkom Pincam Kecamatan Kasien, Bapak Kapolsek, matur nuwun sampun rawuh. Yang kami hormati Bapak Dan Ramil atau yang mewakili. Yang kami hormati Bapak Camat Camat Kasien atau yang mewakili. Yang kami hormati jajaran pamong desa Desa Ngesti Harjo, Bapak Dukuh Jamari yang luar biasa hari ini ngamontenaken acara Merti Dusun kalian mengeti HUT RI ke-74. Yang kami hormati Bapak Ketua BPD beserta jajarannya matur nuwun. Dan yang kami hormati Bapak Ibu tamu undangan yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu dan seluruh para hadirin Bapak Ibu ingkang sampun rawuh wonten papan menika supados mirsani ringgit wacucal saking Kiseno Nugroho. Lan yang dan yang paling utama terima kasih kepada Kiseno Nugroho beserta
Wiyogo Waranggono sound system panggung sak komplite yang malam ini akan menggetarkan nggih Kali Bayem nggih sono pake slor. Terima kasih monggo di Desa Ngesti Harjo ini semoga seni budaya yang sedang kita kembangkan dapat kita akomodir dan nantinya bisa menjadi salah satu barometer di Kabupaten Bantul yang kita cintai ini, bahwa Ngesti Harjo meskipun desone Bantul tetapi kita tidak kalah budayanya dengan Kabupaten Bantul yang ada di ujung selatan sana. Terima kasih Kali Bayem dan panitia, kita berikan aplaus nggih hari ini menghadirkan sesuatu yang luar biasa karena rangkaiannya panjang. Nggih besok Minggu masih ada Karnaval Budaya nggih tanggal 8 Agustus nanti bersamaan dengan, nah ini yang menggembirakan juga di Ngesti Harjo, alhamdulillah tanggal 8 Agustus besok hari Minggu barengan 8 September nanti kita juga membuka pasar desa nggih, Desa Ngesti Harjo yang lama tidak hidup kita hidupkan besok Minggu 8 September nggih, ini suatu prestasi luar biasa dari teman-teman dan juga warga sekitar pasar desa di Onggobayan di Sidorejo, kita bisa membuka salah satu roda ekonomi baru lagi untuk Ngesti Harjo. Oke, nanti pas karnaval lewat, oke, kalau nggak salah rutenya salah satunya melewati pasar desa. Nanti monggo dipirsani bahwa pasar desa kita telah hidup. Namanya Pangestu, oke. Pasar Ngesti Harjo terpadu Legi. Jadi Pangestu Legi karena kita akan membuat pasarannya Legi, oke. Nanti pas Legi monggo insya Allah pasar desa komplit. Tetapi untuk hari-hari biasa kita tetap kita buka, hanya saja nek pas pasaran lagi nanti kita tambah dengan kelitian. Nggih nanti monggo Pak, ini usaha kami dari pemerintah Desa Ngesti Harjo untuk mulai nggih satu demi satu kita buka tanggal 3 September besok Selasa malam Rabu juga kita launching badan usaha milik desa kita nggih namanya Global Ngesti Mandiri, membawai pasar desa salah satunya. Insya Allah ini menjadi salah satu tunggak baru nggih untuk membesarkan Ngesti Harjo bersama-sama. Tetapi saya menyadari sepenuhnya tanpa bantuan, tanpa doa dari Bapak Ibu semuanya dan tanpa support dari jajaran nggih kedinasan, jajaran institusi di atas kami, kami tidak bisa berjalan sendirian. Untuk itu mohon doa restunya, semoga dalam mengeksekusi nggih merealisasikan semua program desa ini dapat berjalan lancar, berjalan dengan baik dan insya Allah barokah bagi kita semuanya. Amin ya robbal alamin. Nggih Bapak Ibu yang kami hormati, kiranya cukup sekian nggih waktu yang diberikan kepada kami. Nyuwun pangapunten menawi wonten atur kula mboten mananing penggalih. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wektal salat jenipun kula kunduraken dumateng pangobeting hati coro. Nuwun. Para Bapak Soibu ingkang sedaya kinurmatan, mekaten wau atur pangantikan saking pun Bapak Lurah Desa Desa Ngesti Harjo Bapak Fatoni Aribowo. Dumateng panjenenganipun Bapak Fatoni Aribowo panitia ngaturaken agunging panuwun. Adicara ingkang salajengipun nunjuke atur pangantikan saking penyanyinipun Bapak Dr. Andes Haji Muhammad Idam Samawi, anggota DPR RI saking Komisi 5, wekdal so sasana wicara kita sumanggaaken.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera untuk kita sekalian. Ingkang kula hormati para sesepuh pinisepuh, yang saya hormati Forkompimcam Kecamatan Kasihan, Pak Kapolsek, Pak Danramil atau yang mewakili camat atau yang mewakili, yang saya hormati Bapak Lurah Ngesti Harjo beserta seluruh pamong desa Desa Ngesti Harjo, ingkang kula hormati Kisino Nugroho beserta geng beserta rombongan, Sohibul Bait Bapak Anwar sekaligus sebagai ketua panitia kegiatan Merti Dusun dan peringatan hari ulang tahun ke-74 Negara Kesatuan Republik Indonesia Kecamatan Ngesti Harjo.